napas kudu iso olah sing diarani dai ilmu sholah nek metune mlebune iki ya Allah. Wo kuwi wirid ingkang makrifatullah. Kuwi carane nyukuri nikmat napas. Lah terus nikmat sacumbana karo bojone. Aja nganti nikmat dianggep nikmat, bebaya dianggep bebaya. Kuwi carane nyukuri ujare para sesepuh yen pituju saresmi lho. Saresmi ki apa ya? Saresmi kuwi kumpul karo bojo. Saresmi kuwi kumpul karo bojo yen pinuju manten lanang nibakake wiji marang wong wadon ya kuwi sing diarani tirta kamandanu kudu istighfar. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu al-qayyum wa atubu ilaih. Sing wedok nampa alhamdulillahirabbil alamin do Gusti menawi paduka nawisaken amanah dalem nyuwun ingsan. Besok yen wis kagungan putra bisa gampang diatur, ora nakal. Ora aja nganti kaya aku. Opakku karo buku tak tekane gawe ning ndi bingung kok. Ya ngono aja ngono. Ya, terus sing angka 3 ana jenenge nikmat dahar munjuk lan liya-liyane. Yen pinuju nampa nikmat saka Gusti malah nangisa jroning batin. Ning nek pinuju nampa welak susah, lara, kuwi malah kudu syukur. Ya, bungah jroning batin ya mung sangune aja kendhat. Aja kendhat nggone nyuwun kekuatan iman Islam marang Gusti Dat ingkang Maha Kuwasa merga menungsa kuwi urip ana alam donya kuwi duwe diwenangake nyuwun. Ngono ya muk. Heeh. Tan kantun iki mula sasine sasi Sawal kula ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin nggih Pak Bu nggih. Sedaya kelepatan kula kathah anggen kula kekurangan nyuwun samudra meberipun saageng-agengipun. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Suara setunggal kula nyuwun Ibu Gitari. Kanggo mbrasta mungkar kelawan nafsu muga kula awake dhewe ngeling marang dosane. Ngono ya. Lineburna ing dinten riyadin. Amin amin ya rabbal alamin. Sinden nggawa cacah jiro setunggal kalih 3 sekawan gangsal setengah. Gangsal setengah. Mulai aku yo bingung.